nunggung kanduhan rimang iki putraning Sun Kulub Astra Darma lan sira Jayakirana napa dene sira wijana yang padha sowan inggih Kangjeng Paman Prabu kula ingkang sowan paman mestu didhadhul Kanjeng Rama kula ndikaken sabiyantu Paman Prabu nundung mengsah ingkang wanawani bedah negari mamenang menika Kanjeng Paman. Oh iya nggih Astra Darma lan sangat dang sira bakal sabiyantu marang pun paman banget ing panrimaning sun lan rebutan bali kadang-kadang muka teluni putrangku putri kang wektu iki cinidra dening Ratu Buta Prabu Kaladewa wis dadi dawuh ingsun sapa ingkang bangkit ngrebut bali putrangku putri telu cacahe kuwi bakal tak paringi dadi garwane yen kakung yen putih dari kadang Sindrawati yen sira ingkang bakal sabiyantu syukur nggih tak puji muga unggul juritmu nunung estu paman. Yaksa Maruta Pawana Bana Markana Samirana lan wayang Panca Bayu sian maguringan limo ana satriya telu cacahe magut ing Parananggana sapa iki Angkoraden Astra Darma Angkoraden Jayakirana Angkoraden Wijayana sira sapa Yaksindra saka ing Silwaku Prabu Kaladewa arep apa njaluk bali marang kadangku Kang Sira Cidra Yai Pramesti Pramenang Sesanti Kang Sira Cidra enak marwaton njaluk kasembatan apa iso melangkah iku napaku marjo kelakon jebol beteng ing dadamu
Prabu Kaladewa mlebu kantong arumba. Ayo endi mungsuhku meneh? Renangku kinempit kempit waduh canggah tunggir kabeh katelune pinikut mungsuh dilebokke marang pakunjaran kantong arumba deweng Kaladewa tuwek keklek anoman aku ora wegah nang dapur wae Kaladewa. Bangun sering soto Kurawa ana kethek duwek magut palagan sapa iki aku begawan anoman saka ing Kendhali Sada kowe sapa Prabu Kaladewa njaluk canggah sing kok kunjara ing kantong arumba enak temen kowe waton njaluk kasempatan sawate sama langkai bangkening Kaladewa wani karo aku ora noleh gitok wanoman wis tuwek keklek kali jengkang iku kan sumbang gaglak limpamu rasa tanganmu rasa tungkakmu ayo maju ana mbak tuwek nek ora wegah tanding karo batang wah keprok godho si plosrani mbok dadi kowe Pak
piye olehmu tumandang tanding karo Kaladewa? Duh Kiai, sekawit kula menika mimpang nanging sareng piyambakipun ngasta gada kinepuraken saka lajeng semrepetang kula. Ngliyeng sirah kula ulun. Iya. Ora kuat nampa gadane Kaladewa kae. Nggih.